konten ya. Ya, iki dileboni wedak ndah. Aduh. Sik bae tak nggih konten. Wedak tok iki. Iki udah sapa Mbak Endah? Aduh, putah kabeh tan. Iya iki. Sik konten sik. Lah yo pakai iki lho tan. Nek iki luwih gede, Dok. Aduh, dibeki sikilku. Adik, mam sama mamah ya. Mamah duwe burung onta. Oh, iya burung onta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama Iki wedak tok. onta Wis gak apa-apa. Wis wedak tok. Delok tanganmu ya wedak tok, Dok. Tak singgahno iki Ya, udah. singgahno dulu ya. Ayo. Baik tak mam dulu ya. Yuk saya salam dulu. Ada nek di situ jangan ganggu. Ya udah, yuk salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Bayi. Terus Kinara cantik ya. Aduh. Capek neng di. Sini dong, sini Kin. Minum iki. Bandunem. Kalian mak bandune iki. Mak jenengan dari sisan Matin. Ayo. Ayo, bae ben mam. Dene iki pancen yo pengen. Iya wes ya. Ayo Melo, aku yuk. Hati-hati. Ampun nak mak purun dhewe ya. Ekin. Entar nanti Rena nanti. Wes ditatakno Mbak Indah iki. Dinara mah bakso, iki mah tembus Mbak Indah. Ning gone Mas Pak Budi. Pak Budi mana? Pak Budi lorong sing ngarep tempate mak itu lho. Oh, angger-angger tak celuki kuwi. Oh gak tau nyeluk kan? Intan gak tau nyeluk, wonge ra tau muncul ning jaba kok. Sing mbok celuk sapa tan aku penasaran. Sing mbok celuk sama Pak Silikon. Iya, silikon. Pak Silikon. Buka beda ya. Beda nih Intan. Beda nih. Wis. Kinara Lapi. Bismillah. Ngah. Jadi udah mangan ini. Monggo mak jenengan Mak Tin. Dar mak. Masih saya mengebarkan. Bisa. Tak kumpul, tak pangan lagi. Jalur tisu. Mak Tin. Oh iki anu mie ayam bakso ya pemirsa. Wis mie ayam enek baksone. Ngisor tower. Wes sama. Bismillahirrahmanirrahim. Engko dilanjutan. Piye yo kahanane kerupuk gendarku ning omah man. Wis garing paling. Mbak Indah gak oleh mangan pupuk kendar, Bu. Boleh. Jenengan gak mau piambak, Mbak? Iya. Nanti ini gawe kloter pertama berhasil kita. Kloter kedua jadi songo mbak Bella tak goreng langsung. Intan senengane dimam karo saus to. Wis entek terus anek sego langsung tak gawe neh. Nganggo kula nduk pati kanji. Tumbar, tumbar bawang. Terus saya karo penyedap tak kek uyah. Terus tak kukus. Terus tak bumbu. Terus wis tak entas terus lagi tak kek anu apa nek ngarani pati kanji. Tak tumbuk nganggo ulek-ulek ngono wis dadi. Tak cithaki. Sampai njaluk dudoe tok. Berarti milik gak ya kan? Engko sik. Milih gak? Iya lah, Bu, sik to. Ya. Heeh, kok enten bakso ta? Iya, sik. Iwak bareng Mam. Heeh. Nyedak ngene. Enak mie ya. Enak ya. Ini sebenarnya berdua ngene iki. Iki lho ta Mam. Sah, tak jemput tisu tuh. Piring berdua. Napa Mak Tin?
Pangsit goreng. Ya coy mak, suwun mak tin. Jos ya mak. Seneng ah, aku kena apa? Iya mah. Ndang mau ki lho tak cedhekno awakmu. Cah ki jek wareg masalah gek blok makem. Ya aku gitu. Intan niku. Kayak mami. Adek mie inu ngene pengen. Iwake mak. Bakso. Mama beko kan? Mbak mie. Iki mang lo dimasak ibu apa? Lagi maem iki mang lo. Eleng-eleng. Masak pindang gak? Ora. Lho, sing mbok maem apa iki mau? Apa? Jangan lali Ya Allah. Lagi bar maem bloko nduk. Ki piringe dek ning kono. Ambil apa? Ambil sambel. Ambek goreng tempe. Heeh. Ambek enek iwak panggang kok Mbak Manuhara mau lho, Nduk. Lali. Tapi saiki adekmu ki lucu endah. Bar maem ngono ya. Terus enek dulur-dulure maem ditekoke, "Ki wis maem tan." Urung, yo melok maem nek lho. Tan lagi bar maem lho tan aku ngono. Iya kan. Lah iki pas sensore weteng apa gak krasa nduk nek bar maem. Warung. Parek saiki. Oh ya wis. Lagi maem bloko pemirsa. Wis Maktin datang memang. Wis tumbas iki. Ambil banget. Baksone maem ya. Nah, entar baksone. Bakso ya. Ambil ayame. Kinara rame. Bar maem lali. Tapi kan wetenge jek krasa kenyang kan. Terus anggek maem. Bu, aku dek wareg lah lagi bar maem sanduk trae aku terus ngono. Kena apa lalinan? Saiki Lali dhewe. lali dhewe kakan ndelok HP paling ya. Sing apik duduk. Nah, cuma baksone. Iki wak barang itu gak usah ibu iki mie ambek apa ya Kabarnya iki. kembilan wis anu, Mbak. Makan. Nah, aku makan alhamdulillah. Alhamdulillah semoga listriknya. Nah, Kuwi isuk mang aku. isuk mang, ya? Iya. Ibu Mas gak kena nang setrika nang opo ngono, Nduk. Tapi wong barek Bu emang sedekah. Batu barang tak jere. Setrika rong bar wis mati. Terus ngungsi niku wae. Aku senengnya nek kowe nang kene mbek. Anak kono-kono kembang. Ini nek koncone Nggih. nek beda nek kamar aku dhewean sentak sentuh. Nggih. Kocok mana kowe ya? Heeh. Tak entuk. Enek batu rem. Wis mbok rongok-rongok nang kono aja mulai sik. Aku pengen mulai niliki kerupuk gendarku ah. Benda bakso, Maktin mie ayam, aku yang mie ayam. Nah, aku mie ayam. Duh, HP nih Mbak Indah apa Bu gawe ning di HP nih Mama? Kok Bu banteng wong. Jangan. Sawi? Lagi, Mak. Kemarin lagi. Wes ndelo HP duduk ning kene. Ini ya enak ngomong. Tapi nek iwak mah gak iso. Delok apa kuwi? Medake kan diatur mi sakmene wak sakmene ngono. Bener. Nek dhek gawe akeh nek mantu Tapi apa ya, Mak? Iwak anu. Pedes. Aduh, ini balong, Dok. Balong. Bentar ya. Kinara sini Kinara. Adik mau ini? Mau ini? Enggak. Ini lo punya ayam di sini sini, Dok. Ning nggawa HP alon-alon. Delok apa mang kinarai? Nah sini. Ya. Kasih. Nggih, pun pemirsa, ngoten riyen nggih. Pintan wis bar makan baksone kok. Jangan Ning nggawa geret-geret, aja. Dok. Kasih nama Mama nggih, Mama pinjem ya. Pinjem nggih. Nara. Sini Mama nyuwun. Nanti nak, kamu dimainin papa lo ya? Ayo padanane. Ojo mbok geret-geret, ojo mbok geret-geret. Yes. Ayo.
Udah tas ini tanda. Mama pinjem. Iku HP-ne mama. Wes mbok pateni ya. Iya, Intan mandi di rumah saja. Ayo pelan-pelan. Dikit-dikit sik belum. Urung wayahe. Ajeng didusi kuwi, Mak, laptope babar pisan. Laptope meh dimandikno. Ayo mbek Intan ya. Duduk Intan duduk kene. Kene duduk aja ning kono. Duduknya di sini, Mbak Mbah. Ayo duduk sing apik. Ayo, duduk. Iya. Ayo bernyanyi. Laptopnya apa dimandikno Ndek mau? Laptopnya apa dimandikno itu? Iya ta? Mbok pindah ning dine. Ayo, tutno tun. Lek intun. Ndek mau lek intun iki dikongkon kuwi lho apa jenenge? Kon bubuk terus dinaiki niki apa tan? Kayak sapi-sapinan nggih, kuda-kudanan ngoten niku to, Mak. Balik ping 4. Rasa jengking ngono Intan. Apa ditumpai kinara? Ya dhuwur nganggo ondo. Alah. Naik. Jadi, Iya. jalan ya. Mau. Iya, pelan-pelan ya. Jalannya pelan-pelan. Oh, gak usah dur-dur, Dok. Iki seneng kan. Lah. Intan aja dur-dur, Dok. Aja dur-dur. Op. Menggak. Cicau mania. Apa ndak kon telepon kon ning omah? Mbah, Dok. Wes ngono kuwi. Sudah. Sudah. Dah. Paling dilando. Mbah ki ngajak ning dine mbae digandeng. Rasa lari, Dok. Ini kono rusak ki. Gimana? Mau korban. Berubah coklat kabeh iki mau. Ditek melek Intan. Dah ya mandi ya. Bersih saiki senengane ning pojokan kene pemirsa Kenara. Obak delik. Terus dolanan apa? Apa, Duk? Api. Hanger. Iya. Embo. Iya ya mandi. Apa, Duk? Iki tongkat pramuka ini jangan. Dia ini sapa iki? Iki nggone Mas Dimas waktu berkemah paling sapu sodo ning pojokan. Ayo mandi. Ya, jus. Iki sama kan? Ini kan cicau mania. Cicau mania. Cicau mania. Wes tan sithik-sithik Tan. Lek Intan pinjem jungkat ya. Cicau. Sudah Tan. Wes. Kok sakit? Iya, tekan omah karek salin. Iya. Nanti lek Repa sama lek Salwa, lek Al nyusul ke sini. Anu Mak nyuwun jungkat, Mak. Kan obat sing ning cedak rak ngono kan ada. Ijo Neng ada hijau, iya saya tak jugokno. Rah. Kan juga obat pemirsa. Neng ada hijau. Ndi? Obat neng ada hijau. Obat ada hijau iki. Ada hijau ndi le? Ada hijau ndi Tan? Mbah, ket mau pemirsa ora leren belas bubuke namung sauprit ya Mak Tin. Sauprit tis, nggih? Oh, Mak ngoten terus sih, Mak. Piye nek kicau hidunge piye ngene-ngene? Icau mania. Mak Tin jak. Icau. Tito. Intan ki ket wong bingung apa to, Nduk? Walah ya wis
Goleki apa iku? Nggih pun pemirsa nggih ceritane hari ini wis entuk 14 menit tak ya wis mang mam bakso. Terus nyoteng Kinara, nyoteng Intan tambah iki sak menit. Dijak main lek Intan. Wis bar mandi dijak main lek Intan iku apa le jane mono ya apa Jane mono apa ngono lho Mbak lihat Mbak deloke. Walah kuku. Kukune nganten. Gorene. Iso nemok kuku barang lho. Gorene. Kukune nganten iku. Ora usah mlayu. Cantik ya. Ampun pemirsa nggih ceritane hari ini cerita pendek mau maemi to. Terus Cantik ya. Anak siapa ki kok cantik embah ngene. ngelanjutno iki wis pendek-pendek Aku pengen saja. nyong. Udah wis bar do mandi, entar ini wis dirayu Mbak Yunis gak apa-apa tahan mandi. Engko nek pulang lanjut ganti. Yang penting seger. Iki tapi celanane emang ngambune gak enak, Bu. Padahal lagi cukup ya. Wis gak apa-apa berarti memang keringetan yo ganti lah ki Koko. Terus yo wayahe ganti. buka, Bu. Aduh, jangan, Dok. Jangan. Aduh, jangan, Dok. Jangan, Dok. Mbak pinjem. Mbak pinjam sebentar. Mbak pinjem, Dok. Mbak pinjem. Delok rayu iso ora? Pinjem. Adek, Mbak Intan pinjem. Ngene ya, ngene sih. Ya naik lagi ya. Ngene. Mbak Mbak ya. Ya tapi ki pinjem. Aja dur-dur tan ngono tan ya. Intan aja dur-dur gak wis ngono meneng ae mandek ngono ae. Iya. Jangan. Nek adik iku jatuh kan nenek atas biasanya nek ndik mau awakmu ning kasur kan empuk. Gak deh. Gak usah. Kinara yo ana. Ono kuwi ya Kinara. Ya nggih. Adik, aja mbok kletheki ya. Engko ndang Seneni mama. Duduk ya, duduk Mbak duduk. Wes duduk. Nggih pun pemirsa nggih demikian cerita hari ini. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya nggih pemirsa. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, Dok. Cus. Besok Intan keramas ya.